Derek Langkung, jumpa lagi bersama saya Sufi Taktikal. Wih, istimewa. Sore ini kita harap belajar nguncal ke pisau. Bosomu kaya ndrok, Mas. Olahraga nguncal pisau nih. Carane piye? Nguncal ke wae. Ngene. Iki ana jarake. Ono carane to, Mas? Enten 2 meter nganti 6 meter. 6 meter. Ono. Carane nek genep. Nek genep kuwi megang bahasa jalan. Gocek. Gocek tuh kan mulai. Nyekel. Oh, nek nyekel. Sik, Mas, tak rodo cepak pas men ketok raimu. Iki peso ya, Mas. Ganteng ora aku. Andani ya. Kayak ndok. Sik, sing ono markinge. Oh, cupit ya. Ya. Nek 2 meter jarak genap. Heeh. 4, 6. Sing megang pribadi bahasa jalan. Nyekel. Nek nyekel, kowe megang nyekel and blete, blete mata. Wilah. Mata. Your face. Nek ganjil, kowe nyekele gagang. Sik, ganjil genep ki apane lho, Mas? Ora paham aku. Oh, carane to, mbok yo ngomongke mau ngono lho. 3, 5 wes. Iya, bener-bener ketake. Handle gagang. Megangi, nyekele, ngene, cekeli sisa. Kaya wong salaman. Wih, sik, tak madhep kene. Karo konco, ora karo wedok, karo wedok ngene. Andane ya. Ngene. Ya. Yo. Sik, ora ngetok, piye dijelaske to, ora mung ngene. Oh. Ngene ngene. Kaya nyekel ora digegem ya, Mas. Ngajil ngene. Kaya wong salaman. Salamane karo konco, ora karo wedok. Ora karo lanange. Ndekmu, Mas. Wis balik kok ngarep nae. Yo yo. Nyekle? Oke, wis dadi. Oh yes. Sing setunggal, the first one maksudnya. Setunggal. Nomor 1. Nomor 1. 2 meter. Kebalik, Mas. 2 meter iki. Oh, lha kalau padha wae to, kaya wong salaman. Oh, kaya wong salaman. Salamane bro, apik, Bro. Trijimu ayu, Mas, kaya bencong. Sekarang ngucap e. Sikil kiri. Iki sikil. Sikiri, kanan. Wis talking ora tunggahke. Sing kiri ning ngarep. Ngarepmu, aja ngarep kancamu. Iya, aku yang ngerti kuwi. Pensiunan tentara. Oke. Cara nguncalke ngene. Delokke. Heeh. Sing tenanan lho ya. Tenan, Mas. Kok kene lho apik. Oh iya iya. Aku pindah ning mburimu wis. Hati-hati, Mas. Siji, loro, telu. Nyah, wae leh. Nancep, Mas. Meneh. Sekale. Aduh. Siti. Second one, Mas. Nyoh, no. Wele. Meneh. Nancep, Mas. Meneh dong. Nek 2 meter ki setengah putaran. Woi, setengah muter. Setengah muter. Setengah mumet berarti ini. Nah, gini. Iya, Mas. Piye. Padha. Kandani lho. Kandani. Ngene iki. Heeh. Artine kurang mundur siti. Oh, ngono artine, Mas. Artine. Heeh. Sing iki, Sing apik. Waduh. Mantep, iki, Mas. Buka siti. Jos. Oke, iki. 3 meter. 3 meter. Oke, sing apik iki, Mas. Aduh. Cara ngukure ngene. Siti. Loro. Wah, sikilmu 1 meter dhewe, Mas. Kakean. Ganjil. Nyekele, oke. Delok tangane sik, heeh. Ngene. Oke, lambene. Loh, iki lambe. Oke, sip. Nyang wis mudeng siki, Mas. Sikil kiri. Ah, kae ketuane dhewe. Sendi kae. Wah, ketuane dhewe. Kutu kupret iki. Wong tau latihan. Elek lemparane. Sikile padha kae, Mas, karepian. Wah, istimewa. Hati-hati, Mas. Heeh. Jalali senyum. Oke. Weleh atoe, Mas. Wih. Ono kuwi siji. Siji loro. Widih. Siji meneh. Ning tengah yo. Heeh. Insyaallah.
Mas, kue emboh tenan, Mas. Kue emboh tenan nih. Wes. Delok meneh, Mas. Dino iki segitu aja. Semono wae. Semono wae. Jumpa lagi di episode selanjutnya tetap bersama saya Jupit Taktika. Nyah, pesone.